Masak ayam kecap, masakno si bocil-bocil sing rasane iku manis, gurih lan withuk ngono lho, Cah. Lah iki aku gawe ayam sing bagian pupu, soale daginge lembut, nek bagian dada ngono ku anakku gak iso ngunyahe. Lah iki bumbune ana tumbar karo jintene tak ulek dhisik nganti lembut, baru tak susunno bawang brambang lan rupa-rupane. Lah aku kan nek ngulek kan ya ora pati nyethet, dadi ngene iki selembut wae versiku. Kok ngono bumbune terus tak gongso. Terus tak kei aromatike iku ana daun jeruk karonan daun salam karonan serai tak gongso nganti ambune wangi ngono lho, Cah, nganti mateng tenanan. Lah baru tak sori banyu nek bumbune wis mateng. Lah aja lali ayame mau dilebokno ning ngene jerone terus dimasak diimboi karonan saori saos tiram karonan kecap manis. Lah terakhir diweki uyah. Wis gak usah dikei penyedap liyane yo, Cah. Versiku ki wis enak nek nganggo saos tiram. Lah terus dikei terakhir iku bawang pre ben tambah suwedep ngono lho, Cah. Dimasak nganti aire menyusut sampai dagingnya iku empuk. Lah nek ngene iki tandane wis mateng, Cah. Lah ngene iki lho rasane widuk tenan dijamin bocil ketagihan.